Mulane Gus Bah niku ora patek wiridan, Pak. Ora patek wiridan. Lho ora wiridan kok terkenal ngoten yo. Kula si tukang wiridan malah ora terkenal. Kula niki cok diguyoni kalih. Gus Bah niku sinten kok terkenal, Pak. Kabeh wong sakniki ngerti Gus Bah. Kok sampean kok kalah kali Gus Bah. Kula mboten tersinggung jane Gus niku. Tapi kalau rem-rem sak masyhur-masyhure Gus Bah ora dipek mantu. Loh, niki hujah ora iso dilawan niki Pak. Wake konkret. Kulo kapan banding gojok Gus Bah nek ora saniki lho. Kesempatan kata ukuran umur niku kudune Gus Bah sing dadi mantu. Wong kula niki mriki ning Dian Belair. 83 saya sowan Mbah Maimun ning Dian Belair, 82 Dian Belair Gus. Kula kalih kamas kula Gus Suad mantune Mbah Bisri kalih Soleh nggih Mbah Khalil. Kula sowan Mbah Maimun saged maos ikna. Kula tesih kelingan babu qadit thariq. Ana dalan kok dibegal mbah meniku. Ana dalan kok dibegal. Lah niku kula sowan. Lho sowan niku pamit. Niku wong telu kula sing paling cilik. Kula sing disikep kenceng niku kula kali Mbah Maimun. Ning dia tesih nembe lae. Kula mriki ning dia sidol bola hop tenggene ngajeng pondok. Kula wangsul, lho kula kok dingendikani. Nam iku anakku sampean mong tapi ora kena ningali. Lho ngoten. Niki membeli kucing di dalam karung nih Pak. Tapi kalau ini mah ketularan cerdas Gus Bah. Orang ningali tapi kalau golek fotonya lah. Perintah sudah saya laksanakan. Tidak, tapi foto lah betul ningali langsung Pak. Kulo umur 30 tahun, ning dia umur 14 tahun. Ukuran sing kudu dadi mantu Gus Bah. Kok mboten. Mula kula jendamel syair anal faqir waladul hisam wali harimun ibnatul karim. Ngoten nggih. Syekhul Masyayikh Abil Futuhi Syekhina Maimun Habil Munukhi. Niki Gus Bah pun dadak ora iso niki Pak. Inti jalan kalau jamin mboten saged Pak. Langsung lho niki Pak. Lho niki ilmu wirasah niki Pak. Ilmu wirasah. Masyaallah. Niki nek Gus Bah kok kula wani ngritik berarti kula sak dhuwure Gus Bah niku. Paling mboten umure tapi masyaallah Gus Bah niki masyaallah kabeh wong sakniki ngerti napa Gus Bah nggih. Niki tiyang dados ageng terkenal harus menyaksikan hadza kulhu bimadatin min syekh. Niki madat saking syekh. Madat saking syekh. Mila wau menika setunggal ilmu dirasah kaping kalih ilmu napa? Wirasah ingkang setunggal hal kalih ilmu bita'alum hal bisuluk. Kula serat beberapa hal saking Mbah Maimun. Kula serat. Satu, si Mbah Maimun itu figur yang tidak suka menonjolkan diri, tidak suka hatta di dalam berpakaian tidak ingin mencirikan kekhasan diri. Mila kula mboten cocok ana wong klambi putih mawon ora gelem ireng kula mboten cocok. Ora sing ireng mawon mboten putih kula mboten cocok. Ora sing blangkonan mawon mboten cocok. Mbah Mun itu wonten kopiah-kopiahan, wonten sarung-sarungan, wonten sorban-serbanan. Artinya kados dene junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menunjukkan kekhasan itu entah berapa wonten syai'un qalilun minat takabbur ha ana mutamayyiz minal akhirin. Niku Mbah Maimun. Kaping kalih hormat tidak harus mengikuti, beda tidak harus membenci. Mbah Mun hormat itu masya Allah. Kalau kadang-kadang nek notos hormati Mbah Mun dateng tiyang niku terharu kula niki. Mbah Mun niku setiap akhir tahun kula aturi rawuh teng griya kula. Niku kamas-kamas kula ingkang langkung menen niku dipurugi kalih Mbah Maimun. Mbah Maimun dugi teng kamas kula sampun yai. Kamas kula mun ingkang sowan. Mbah Mun rawuh teng kamas kula. Kabeh dipun rawuh disangoni kabeh kula isine masyaallah. Hormate kados mekaten Mbah Maimun. Menenggang rasa orang itu sangat tinggi. Niki perilaku ingkang mungkin harus kita
sedikit-sedikit kita tiru. 3, di dalam fikih Mbah Mun tidak harfiah, kadang-kadang nampak mengambil substansi dari sebuah teks. Kalau Mbah Mun longgar, kanten boten harfiah. Tiang kenteng ta'adudul Jumat boten bareng Mbah Mun bareng. Tiang kenteng Rebo Wekasan boten bareng. Sebab Mbah Syekh Asari fatwanya haram Rebo Wekasan. Mbah Mun rawuh tengene kula ngendika 6 salat. Lho kula ditawi jadi kula niku nas saking Mbah Mun kan salat Rebo napa Wekasan. Lho kula Rebo Wekasan dilepas kalih abah kula. Terus contoh ingkang Mbah Mun kersa ndamel patung Diponegoro. Harfiah hadis ada ulama yang agak, tapi Mbah Mun kersa. Dremben ana musike Mbah Mun kersa. Dadi Mbah Mun niku jangkauanipun mboten sekedar teks syar'i tetapi napa niku ruh, tapi mboten kebablasan, mboten dadi kados ulil absor. Mbah Mun lebih ke taisir daripada tafsir. Taisir dan tafsir daripada taksir dan tamfir. Niku Mbah Mun. Mira tiang-tiang niku ngrasa terpayungi sedaya. Kula niki wingi dalu diterenyuh wonten tiyang PDI mantan polisi bengat torekoh teng kula. Niku senenge kalih Mbah Mun, masyaallah. Kula bukan derek Mbah Mun, nasionalis religius itu. Jadi kula keikramatnya Mbah Mun. 4, di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Ini pengamatan kula. Saged tiyang sanes benten. Napa lebih kepada maslahah, tidak terlalu napa simbolis. Contoh. Ini sama lewat. Tes nih. Kasih 40 menit. 40 menit nggih. Mergo mantu. ada kekhususan lah mantu dipakai. Kalau nggih terus kekhususan. Oh Gus Bah teko ora padha salaman ame amplop kok diamplopi niki bagi. Mergo mantu niki, Bah. Pun. Contoh ngeten. Niki guyon ya Allah. Nalikane Banyumas pilkada. Pilkada menika P3 dukung PDI. PDI menika wakile Nasrani Cina. Walaupun kalau menolak tegas, kalau tetap memilih ini saya keluar dari P3. Saya tidak ikut-ikutan, saya akan dimarahi banyak kiai. Wong terus niku jane sing dipilih pun dari wakil bupati kula. Kula teng Jakarta kali Bambang Pacul, terus banyak orang usul Bapak nek jenengan sing purun langsung rekom. Tapi kan kula mboten pates wakil bupati. Lho kula niki bingung, kula niki ngantek impen-impen naik gunung numpak truk mesinnya bodol supirnya lebih belajar. Masya Allah, coba orang teror banget nih Pak, horor niki gunung dhuwur mobilnya truk bodol supirnya lebih nopo. Ya Allah, tak iki mesti perkara pilkada niki. Kula telepon Mbah Mun, esuk-esuk nih Mbah terus pundi niki Yai wakilipun Nasrani Cina ora kowe botoh kudu menang terusno. Kula ke terusno mah terus liyane pun betul ambil pusing kula Pak. Akhirnya kok menang, alhamdulillah. Dados beliau menika di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Jane kula mboten cocok blas kali Romi, kula mboten cocok. Mangkel kula kali Romi kula di. Tapi Mbah Mun pancen kepada lebih maslahat yang sepuh. Kulo ditakoni Pak, kenapa Mbah Mun mendukung Partai Merah? Kenapa mau dekat dengan PDI? Kenapa Gus Yassin kok berbarengan dengan siapa? Ganjar. Yang takon tokoh Muhammadiyah. Kulo jawab pelan-pelan. Mbah Mun itu ya sama dengan kiai-kiai yang lain. Ingin adanya Islamisasi, tapi tidak dengan cara yang menimbulkan kegaduhan. Niku Yai. Jadi masuk ke dalam pelan-pelan itu napa menika mazhabipun simbah napa Mbah Mun di dalam berpolitik. Jadi kata Gus Bah tadi Mbah Mun punya mazhab politik, punya interaksi sosial, makanya judulnya dipakai jamak intisor lima zahibi Muhammad. Kalau nggih pun angan-angan mesti takwilnya Gus Bah akan ke sana. Jadi urung pun kalau pun ngecai Gus Bah. Jadi yujma'u bi'tibari maudu'atihi. Tapi jane pun cukup untuk saja Gus.
sebab tenggene usul fikih al mufrad al mudhaf ya umum, isim mufrad kok dimudhafakan niku ya umum. Jadi pun cukup. Tapi keranten sing damel judul iki Gus Bah kula niku wedi kali Gus Bah niku niki akale akeh Gus Bah niki Pak nggih akale akeh keranten kula wedi meskipun kula gadah kaidah usul fiqh al mufradul mudhaf ya umum ai fihi afrad mazhab siasi mazhab iktisadi mazhab istimai cukup berusaha jamak. Tapi kula niki Gus Bah niki wong alim iki jangan-jangan dua alasan sing lebih matok repot kula nganti mantu kalah karo santri gengsi aku iki. Niki Gus Bah tesih di kesempatan menurut kula mboten dibang. Nek kesempatan kula metu ada orang nguyuh kok bagi kula. Akhire judule Gus Bah kula sodorkan datang Dr. Robi Kamil Al-Azhari kali Syekh Mahmud Fathi. Iki ora baen-baen ngadepi Gus Bah. Aku kudu duwe sanad sing kuat. Niku ngriko hadzal unwan idza qudima al-azhar rudda lam yuqbal. Judul ini kalau dibawa ke Al-Azhar sebagai judul disertasi akan ditolak. Tapi kalau batin iku nek mahasiswane udah Gus Bah iso-iso kalah promotore Pak. Kata nggih niku nek mahasiswane sanes Gus Bah dibantai iso kalah mangke-mangke. Ngaten. Lajeng yang kelima di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi daripada janib zahir. Mbah Maimun itu ibadahnya janib zahirnya tidak terlalu. Salat duha 2 rakaat. Itu nggih. Nek guru kula Mbah Dimyati niku salat duha 12 rakaat. Salat tasbih dur. Mbah Maimun niku janib zahirine sederhana. Tapi kenapa semua orang mengatakan Habibun waliullah? Sedaya mengatakan waliullah. Kula tengene Mesir, tengene putih-putih teng Mekah, hadza waliullah, hadza waliullah, hadza waliullah. Pas kula tahun 2003 haji niku wonten dokter dosen Madinah, dokter Madinah, pusate Wahabi, ketok-ketok pintu kamar. Matur datang Mbah Maimun, "Ya Syekh, unzur ilayya." Namun niku tok. Kula takoni, jenengan saking pundi? Kula niki dosen tengene Jamiah Madinah, semerep fotone Mbah Maimun. Tengene video, tertarik. Nggih niku sing disebutaken idza bada dzukirul maula li ru'yatihi. Idza bada dzukirul maula li ru'yatihi wa faza bis sa'di wa taqribi ru'ihi. Namun matur, "Ya Syekh, unzur ilayya." Tataplah saya. Loh, kula ni ya Allah, ana wong kok namun delok dipun tatap. Lho kok ana hadis, "Inna lillah ibadan law nadharu ila imri'in as'adahu." Inna lillah ibadan law nadharu ila imri'in as'adahu. Ada sejumlah manusia jika menatap orang tetap akan mendapat sa'adah fid dunya wal akhirah. Pun padahal zahire niku Mbah Maimun ibadah lagi sederhana nggih Pak nggih. Nggih, karena apa? Karena Mbah Maimun di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi. Imam Ghazali kitab Ihya awal ngendikanipun Imam Junaid apa sinten? Orang yang membersamai saya ketika saya masih pemula akan menjadi orang baik. Tetapi kalau orang memberi saya sudah sudah tingkat tinggi, dia akan menjadi fasik. Karena apa? Wong iku nek wis dhuwur, iki ngibadahe lahire ora pati akeh. Nggih. Kados Gus Bah niki. Ora pati wis dhuwur. Lah nek sing ndek-ndekan pusuke pol. Nek Mbah Mun santai mawon. Jamak gak lagi dah kira. Niki dadi Mbah Maimun janib ruhi kali janib napa? Zahir lebih kuat janib napa? Ruhi, tapi sampai napun tiru-tiru.